dia la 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 kasih ah ah ya dah kasih ting putri ya la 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 ya ah ah sekali meneh matur nuwun Mas. Ayo yo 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 yo. Sei, oh iya. La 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 la. Yo kasih deu. Ya. Juga. Juga. Oh ya. Oh. Nangis sajroning
uga kathah nggih. mongko bebasane Ayo. katon sliramu wae tak suwun rino lan wengi Iya. aku kang setya satuhu tak enteni nganti saelengku Asik. Masih bersama Tasamura. Yuk, kita bergoyang kembali. Kepada panitia yang ingin berjoget kami persilakan. Mumpung ketemu, monggo ibu-ibu, bapak-bapak berjoget kami persilakan. Tenane to Bos Inden. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi sekapan anggonku bali bisa kumpul kaya deuni. Asik dan gayeng nggih, matur nuwun nggih Pak. Jaranan. Asik. Ojo lali pawelingku ugemono Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setia setuhu tak enteni nganti saelingmu. Jan gayange nek ngene iki. Baiklah para hadirin sekalian, kami persilahkan Jadil duduk dulu karena sesudah ini kita akan arak-arak ya yuk arak-arak yuk arak-arak. Sesudah itu kami akan kembali sesudah arak-arak atau iring-iring.